Para kadang kinasih, bingah sanget saged pepanggihan ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten menika Selasa 16 Juni 2026. Dening kula Asri Lesningati. Waosan ingkang badhe kita raos-raosaken lan dados tetales ing renungan padinan dinten menika kula petik saking 2 Korinto gangsal ayat ingkang kaping 7 mekaten ijemanipun. Sebab urip kita iki sarana pracaya, ora sarana deleng. Rahayu tiyang ingkang sampun mirengaken sabda pangandikanipun Gusti lan dipunestakaken ing gesang padintenanipun. Haleluya. Amin. Jejer renungan ing wanci menika lampahing gesang puniki. Para kadang kinasih, ing gesang padintenan kita boten sepen pacoben lan karibetan. Kadosta kathah PHK, pados pedamelan angel, reregen sembako saya awis, kathah bencana alam, sakit boten enggal saras lan sak piturutipun. Para kadang kinasih, lumatar sabda pangandikanipun Gusti ing 2 Korinto gangsal ayat ingkang kaping 7 kita dipun emotaken supados tansah pitados dumateng sih kawelesanipun Gusti. Awit sedaya pacoben ing gesang kita alami boten nglangkungi kegiatan kita. Amin. Sumangga kita pungkasi kanthi pandonga. Duh Gusti Allah Sang Rama, kawula nyuwun kasagedna berjuang ngadepi tantanganing gesang. Amin. Mekaten renungan padinan ing wanci menika, sugeng makarya Gusti berkahi. Amin. Padang jinglang